Jenenge batur polane kok ora karu-karuan. Jenenge wong wedok iki ya mbok aja kaya mangkono kok ya. Ora enak lho, Yu. Kok nek enak iki Gusti Ratu. Nyuwun sewu, Gusti Ayu. Yen aku nyawang kowe kabeh padha tetembangan lan jejogetan. Rumangsa seneng banget. Nanging ora ngerti sing tak rasa. Aku iki sakit banget. Dede Ayu Kencono sing pari kudune tanggap nganti sliramu tak bradat tak boyong ana ing kadipaten Boto Salibat. Tetani aku tresno kowe, Kencono Wungu. Kowe tresna marang aku. Ora kleru. Kisah. Lagi wae aku ketemu marang kowe. Kowe iki sejatine sapa, aku ya durung mangerteni. Iki lho, kowe wis kandhake tresna marang aku. Aku Bupati Panji Wulung sing ngrenggani ana ing Kabupaten Boto Salibar kene. Bupati Panji. Apa kowe iki ora mangerteni? Yen aku ki duweni garwa. Iki lho, kowe kok tresna marang aku. Kondang-kondange wong lanang kuwi wis bisa ngrebut marang bojone liyan. Mula ing papan kene gelem ya tak bojone, ora gelem ya tak prawasa. Ora, Terus aku wis kagungan garwa. Aku tresna banget marang garwaku. Aku ora sudi yen to mbok pek bojo. Apa kelakon ing papan kene aku bakal ruda paripeksa marang sliramu? Aja. Yen pancen kowe tetep kukuh bakuh ora gelem ngladeni marang Bupati Panji Wulung iki, wong sing kulino sabar bisa sogal kulino. Yen pancen tetep kukuh bakuh, ngopo kelakon ing papan kene tak prawasa, Kim? Aja. Terus? Terus marang aku. Kowe becik aku dikondurake weno Praja Majapahit Panji Wulung. Kencono Wungu, Apa? apa sing dadi penjalukmu bakal tak usadani, bakal tak paringi, tak wujudake. Apa penjalukmu, waton, ing papan kene gelem ngladeni karo aku? Apa sing dadi penjalukmu, coba? Ya. Panji, kowe nekat banget yen to arep ngepek bojo marang aku. Mergo saka gedene rasa tresnaku sing tumanduk marang sliramu, Kencono Wungu. Aku gelem dadi bojomu. Waton. Aku kepengin banget mbok tanggapke tonton. Sing aran ledek lali jiwa. Tanggapke tontonan sing arane ledek tali jiwa. Iki uga kalebu ledek-ledek. Nek anggur segini iki ledek iki lodok kabeh iki. Nek cara nggonku kae ledek nek cilik-cilik kaya meti niki jek klebu ledek. Lah nek sing gedhe-gedhe niki ya wis klebu lodok kabeh iki. Ya, Nah, ning aku caramu moh yen iki. Nek iki ora gelem. Oh, Goleke kudune ledek tali jiwa. Ya, ini. Saya tahu gitir. Ini. Dadekno karo Sang Juwita Ratu Kencana Wungu saguh dadi karo aku, nanging dene penjaluk. Njaluke ora Mas Icis Raja Brana ora, ning kudu ditanggapke ledek tali jiwa. Wah, napa wonten, Gusti? Nah, anane njaluk mbok menawa ing jagat iki ana. Ra ya kaya ngono, Kencana Wungu. Kaya ngono. Kula sawetara padine. Oke. Kula badhe ngupati. Ya, tindake. Setolan kowe piye? Oke, kula. Wis ketemu? Sampun. Endi bocahe? Mriko. Ledekipun. Tali jiwa apa bener? Kaya praptane pawangan iki. Pancen bener kaya ngono. Nanging dibuktekke. Oh, kaya ngono. Ya. Pun iki ditanggap boten? Mergo kabeh mau minangkani calon garwaku, gelem dadi bojoku utawa garwaku, ning kudu ditanggapke ledek tali jiwa. Oh, ngoten. Bener siliramu? Nggih, leres. Tanggapanmu pira sepengi? Lah niku kari ngeten, kula niku enten rong versi. Sing versi pertama. Nek kenal kalih boten niku regane beda. Oh, nek wis kenal, Regane beda kalih dereng kenal. Nek wis kenal pira? Nek wis kenal niku 30 juta. Nek urung kenal, 50 juta. Layak bengi iki amung ngetro kowe tok. Kok ngoten? Lah nek ora, Sing dadi tanggal boten. Yen pancen kabehmu wis pakaro papan kene ayo enggal diwiwiti ledek tali jiwa. Oke. Gendinge apa? Lah kok diopahi ora? Lah aku tak bagi separo. Ayo njaluk gendinge apa Seto Kumitir? Aku yang paling joget. Iya ngono. Piye gendinge apa gendinge? Sampean njaluk gending napa? Kula ketuane. Sampeyan iki ketuane ledek iki. Oh, ayo bener. Bar kalah main ta, Pak. Ledek ayune kono iki larang. Teto Tir, njaluk gending apa kowe? Kok manut? Wah, Waru Doyong. Waru Doyong. Landong Waru Doyong. Cocok, cocok, cocok. Ah, ayo Tir, to Tir. Ayo main joget. Monggo, monggo, monggo. Iya. Buntute ireng, aku wis tuwek Ayo paringana. Aku yo Kok meneng wae iki lho. Mengko sik Pak, iki isih kudu. Aku cek kudu. Ya, ya. Ayo, Parikan mo. Iso aku ya Mas Ami ra iso piye. Ora iki takon opo kok sing nganggo sepatu barang iki lho. Aku nih, ya. Tak Tembodong telonet. Radio. Yen ora jengking ora Anjasmoro. Iki lek Anjasmoro. Iki kancaku Facebook iki re. Iki kancaku Facebook. Oh, ora nyipi ora ngira ketemu karo kanca Facebook. Iki Lho sampeyan iki wis tuwek kok ya ngerti Facebook bae. Eh, kene wis diomong kondang re. Ayo dampare aneh ha. Aneh. Iya. Aku jek iso. Sik ngengkel. Ja. Aja suwe-suwe lah mikir. Setelah bengi. Wah. Suwan lah mikir. Lho iki lho. Mengko dhisik, mengko dhisik. Sampeyan ngomong ana kethek mengane kethek kok disawan kene apa kowe kethek? Aku kok Ayo, Nduk. Pripun? Iki dilanjut apa mboten? Sing tuwek tak ngetutno ae. Oh nggih. Iki ngersake napa? Eh, to, Tir. Guyu ae. Ijene apa ora? Sampun. Eh? Pun. Sampun. Lah sampeyan iki urung kene separo kok. Wis. Nyerah. Nek wis. Oh, iki ayo opo iki? Salange mangkling. Tir. Sinten iki, Pak? Wong banget kok bondo sing nanggap. Rono. Dinak koncar. Sawangan sing dadi ronggeng lali jiwa kae mau anakmu Anjasmara. Gara-gara kowe, gara-gara Bupati Panji Wulung nyolong karo Kencana Wungu sing dadi korban anakmu ditundung karo Sinuwun Prabu Brawijaya Damarulan. Saiki Gondar piye Gondar? kowe kok iso gara-gara nyolong karo Kencana Wungu perkarane apa? Lah iki ra ora karepku dhewe to, Car. Karepe sapa? Ana sing kongkonan. Sing kongkonan sapa? Oh, kuwi. Gawean oke tak bali sik aku ya. Lho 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 pamit. Pun pamit. Aku Aku ki sing ana sing kongkonan, sing kongkonan lali ya kuwi. Dasare apa? Dasare mergo aku kepengin mateni karo Brawijaya. Kok kepengin mateni Brawijaya? Brawijaya salahe apa? Mergo Brawijaya ki mateni karo dulurku lanang. Dulurmu lanang sapa? Dulurku lanang kuwi Damar Wulan. Mergo aku kok ngene iki disejarahi karo Lo Gendhet. Nek dulurmu Damar Wulan dipateni karo Brawijaya. Lah ya lara ati ya. Apike cah. Wong ya ana ya ene kok isih kaya ngono terus. Sampeyan tak wenehi ngerti. Jane piye to, Car? Damar Wulan ya Brawijaya, Brawijaya ya Damar Wulan. Tak jane pengadilan ning ojo Ayo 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 ayo. Repot pripun? Sampeyan iki sampe kene sampeyan. Sik. Ing atase ngadal pincak wae iso mangan walang iber. Ya ta? Mosok menungso kalah karo pangrika daya. Kersane kok jenengan. Golek cara, golek urip, golek rike wong Mojopahit. Ayo, monggo. Kena. Katinggalan kula. Nalika semono garwa kula diajeng ayu kencana wungu alis saking taman wonten ing Kraton Majapahit. Nanging ing wekdal sakmenika diajeng kencana wungu sampun dumugi wonten ing Kraton Majapahit malah kapara. Yayi Anjasmara lan panjenengan bapak. Kula rak sampun netepi janji kula. Kula pun janji durung nganti subuh malinge pun kecekel. Niki lagi jam 1:15 pun kecekel kok. Sampun kecekel. Nggih. Lajeng sinten ingkang wantun ngguratmaka dhateng garwa kula diajeng ayu kencana? Bupati Mbata Solebar Panji Wulung. Yo, perkawis menika kula borongake kalih sinuwun Prabu Brawijaya monggo mangdangu Bupati Panji Wulung. Bupati Kadipaten Mbata Solebar Panji Wulung. Nggih, kula Kanjeng Sinuwun. Yo gene ngopo sliramu iki mau wani dusta marang garwaku diajeng ayu kencana? Nggih. Gadung deduwen kathah menawi to sedaya pakartinipun Bupati. Nggih, Mbata Solebar kula piyambak menawi sampun wantun nyidra dhateng keng garwa panjenengan kencana wungu. Awit sedaya kala nggih enten dadakane utawi wonten sebab lan musababe Sang Prabu. Banjur sebabe iki mau apa? Sawetawis kula tak crita iki. Kula niku ora gadhahi sederek utawa kadang. Lah sedulur kula niku jeneng Damarulan. Lah mongko sangertos kula Damarulan tuk nalika semanten suwita ing Majapahit. Ning parandene mataun-taun boten pinanggih kalian si Damarulan. Lah satengah wargi kula pinanggih kalian sing jeneng Logender. Lah cerita nek Damarulan iki dina mati, matine malah ora dipundhut Gusti, nek dikirenah dening liyan. Lah kula takon sinten sing mateni Brawijaya ya Ratu Majapahit. Lah nek kula niku kadange, kula sedulure lak lara ati, duwe dulur kok nganti dipateni liyan. Lah kula nganti rewa-rewa niku sing dalangi nggih Logender. Pancen utekmu itu gethuk. Kula tak crita riyen ah. Iya. Kantos kula wani nyolong kalih garwa panjenengan niku ora kangge dadakan, kersanipun kula saged pinemu kalian Brawijaya Ratu Majapahit. Pancen pengen males patine si Damarulan kadang kula wau. Niku ngeten lho jlentrae. Dadi kabeh iki mau nganti kowe wani dusta marang garwaku diajeng ayu kencana wungu sing dalangi Logender. Leres. Paman Minah Kuncar. Dawuh kula. Menawi sampun cetha yen to Dipati Mbata Sulibar menika ingkang dalangi Logender. Lajeng kula kados pripun? Ah, tak cethakno. Nggih. Ben gamblang, ben cetha tur paham. Lho, nggih. Kowe ra duwe dulur Damarwulan to. Leres. Sing matene Brawijaya. Ah. Kowe durung ngerti Damarwulan. Damarwulan sinten? Damarwulan ya iki Brawijaya, ya iki dulurmu. Iki. Pangapunten maring ngaten-ngaten. Lanang kula niku pancen baguse kados ngeten wae. Kula kabeh iki akal buse Patih Logender. Nika garwa panjenengan Ndara Ayu Anjasmara direwangi rekoso barang ledek. Mung bot-bote kepengin mbuktekake nek Anjasmara ora salah. Sampeyan tampa napa mboten? Nek mboten ditampa, nggih ditampa wong liya. Barang ledek ayo, Nduk. Mboten Paman. Mboten Paman. Paman Minah Kuncar. Loh, wong lanang ora gemaruan to. Nggih, Kakang. Paman. Ya kowe kudu gelem lenggono ya Jasmara. Resiko nek baju bagus ya ngene iki lho. Nek kowe ora dikanggono karo Damarwan dadi PK. Eh, sekarang aku dadi PK. PK ki apa? Apa? Pemain ketoprak. Eh, nggih. Masan PK sing pemandu karaoke ora. Sampun paman. Sampun paman. Dia jenengan Jasmara. Anjasmara menika sampun pejah. Nah, Boten wonten Anjasmara. Eneke lho nggih kali jiwa. Kok tak golek wong kene ae. Sing gelem tresnani kula. Aku jaluk pangapura cah. Alah krogel-krogel kaya perawan semengit kae. Aku jaluk pangapura. Jika Mas. Siramu maring pangapura kang Mesti kemawon awit kula menika tresna dhumateng. Lah kok emoh ki terus piye coba? Nih. Hawane adem-adem kok emoh. Pun ngeten jenengan. Kados pundi paman? Perkawis negara sampun rampung, perkawis keluarga garwa panjenengan menika sampun wangsul, perkawis sedulure sampean nggih pun cetha. Nggih. Kula niki tak tata-tata kalih Oh, Bupati nggih. Panji Wulung langkung rumiyin. Nuwun pamit, nggih. Kersane Apa, ngerti, Cik? jebare Mojopahit. Nggih, nggih, nggih. Ayo. Bapak bisa. Cetha kabeh garwaku mau wis bali ana ing kampung Mojopahit. Suwan suwan Kanjeng. Isana, nggih kula ora jeneng ingsun tabuh marang sliramu ora. Nanging yo lagi sepisan iki ingsun lagi mangerteni jeneng sira. Nggih. Tenane sapa kang dadi aranmu lan saka ngendi papan gunung? Nami kula Supeno. Supeno. Nggih. Kula tiyang kabur kanginan. Mboten gadahi griya. Oh, dadi tenane iki mau Supeno ora duwe papan gunung. Nggih. Nganti kowe iki mau lumebu ana ing kraton Majapahit, duwe wigati apa? Pados kedamelan. Golek gawean. Nggih. Apa paitanmu nganti kowe iki mau golek gawean? Cengkir. Cengkir. Nggih. Cengkir kuwi mau apa? Kencenging pikir Kanjeng. Kencenging pikir. Nggih. Yen pancen kowe iki mau golek gawean, aku kepengin dangu marang garwaku. Yajeng Kencana Wuni. Kados pundi kan? Iki mau ana pawongan saka Karang Pradesan jenenge Supeno bakal golek gawean. Kamangka ning Majapahit iki mau wis gak ana gawean. Oh, nanging ngaten. Panjenengan menika pinangka sesembahan. Kedahipun ngayomi dhateng kawula anggrek. Lare menika lek inggih pados pendamelan. Mengko wong golek gawean ki mesti butuh duit kanggo mangan. Lah iki kersanipun to dipun tampi kemawon. Yen panemumu piye? Lek ayo Gusti Sang Prabu dipun tampi kemawon. Adaanipun tiyang saking desa menika rak tiyang jujur. Mesake yen to boten dipun tampi. Jadi kudu tak tampa. Yen kowe piye Anjasmara? Punten dalem sewu sinuwun menawi to pemandu kula sampun ngantos dipun tampi. Awit menapa? Wonten ing kraton Majapahit menika nembe kemawon ayem lan tentrem. Kula nguwatosaken injih menawi to lare saking dusun menika saestu kepengin nyambut damel. Menawi to namung badhe dados trik sandi pados karingkianipun kraton Majapahit lajeng kados pundi?